nang omah dhewe, romangsaku kok ya wis anakku ki tanpa sapa ngomah. Omah manjembrung kaya ngene. Romangsaku kok ya ayo nyatane bocah iki brai-braine nyandang. Romangsaku omong dandan wae. Aning arep tak elekke ya piye? Wong anak ming siji, engko nek nesu, nek mutung malah lunga, malah coto awakku. Ane nyatane kepiye ta omong anak jeneng ora tak domo-domo, gek mbokne ya wis kesusu mati ya wis. Dadi aku ya mengurip karo anakku. Kamangka dayoh wae. Esuk sore wong lamar pirang-pirang wong gedhe-gedhe kabeh sing lamar. Ora ana bayi nglamar. Ayo wong nyatane anggere esuk montor teko nglamar. Awan teko montor nglamar. Sore nglamar. Mau esuk jam 6 utuk-utuk ana montor teko tarane arep nglamar. Bul mogok. Aku kan nyurung ayam nuwun Mas. Nggih. Kula aturi wangi nyurung aku ya nggih. Masane wis mlaku ya tanpa pamit. Are tak weling mincing mriki malih nggih Mas, are tak kono. Mangkel aku karo mangsaku kok ya ya wong ki nek duwe ya kaya ngono kae. Ya saiki jedul ya montor, jedul Honda. Wah. Angger bocah ya iso nunggang Honda. Aku mbiyen aku kok ya ngepit kok ora iso medun wae. Tak mikir aku mbiyen kok ya isin lho nek keringan kaca saiki iki. Abang iso ngepit kok ora iso medun. Nah ya wis lek aku golek medun-medunan angger takoni temu ndi Pak Kartu Kosong. Jenenge tantriku aku ya ngono, bingung. Wah, hanya tani tak pikir iki ya. Piye ta ya wong urip iki? Nyatane beda karo zaman saiki, biyen iku kae wong bodho, ana saiki kae wong pinter. Sah cilik-cilik wedang kok beda pinter. Ya pinter bahasa, nyatane ya pinter nulis, nyatane wong sekolahan. Biyen iki cah sekolah ya angel tenan. Aku ki nak ngrasake tak pikir-pikir ya. Anakku ki ditari dipek wong ora gelem ki njare arep entuk apa ngono. Rumah aku kok ya wis wah. Ana tak peksa-peksa piye ngono. Ana ngurung gelem de bojo. Jodone esuk ki arep apa? Dunya iki ya wis keturutan tenan. Ha. Wong kene wis nenuwun karo sing kuasa nyuwun dadi wong lanang, wis dadi lanang tenan. Lan jauhku mayar tenan lho. Kepiye to? Wong ki nek lungan wis tanpa nganggo mlaku. Ayo wis jan kresna aku ki. Apiye nang dalan? Nunggang montor. Medun montor tanpa nyandro. Mlebu pasar serumbungan. Dadi nang tengah pasar aku tahu dinyang. Darani dagangan. Aku ya mangsuli kula aku ngene. Ayang dilalah. Are medayo. Dasar seni. Cacate rupa aku kira rada berat dhisik. Wah, munggo kesinungan bagus kaya ngapa? Dasar iso tuku, anjir kepiye to? Iket ki nek semodan terus mak ireng, klambine ketan ireng. Ayo wis gagak. Jan gambar gagak iki. Ane nyandang ki nek seni ya kok ngene iki. Ikete wulung tes maireng klambine ketan ireng seni ngetokake raine ben ketok kuning ha mung su ireng anek dhuwur ijo ngisor putih aketok le gosong
Tur ya gosongake malah kemripik. Dasar seni, mlakune nganggo irama, nganggo digameli. Ayo wong suke. Leko mlaku nganggo irama dadi tekek saka omah ki lincah-lincah kang dicaci cilik ngelokke wong edan po ya. Monggo aku meng nuruti irama kuwi. Ya. Wis iki wah. Tujune untukku tas tak dandakke lho. Age ben kae anggere tak nggo omong mlotrok. Iki piye lek kok ngancang-ngancangi arep kula nuwun ki? Lek kula nuwun cara kasar apa cara penyanyi? Engko nek kasar darani kuli, angan-angan. Cara penyanyi engko dunekke piyayi no piano ngono. Eh, dah musuh dagelan guys mati lah. Awangnya ya rakyat tak. Lawangnya kok uang om lawami cilik. Uang ki cendil loh. Wah Ben gini. Karawan-awan kok ya dinep. Kok kayak jaratan gini. Nuhun tak. Nuhun. Wah. Iki uang kok bledek kok rane. Nek uang ki ya iramane iki, nek iramane sampah nek iki kena. Kula wak. We, tamu? Iye. Badhe? Lho. Aji badhe sowan tenan pun Bapak. Oh, badhe mriki to? Iye. Wah, lah kula aturi medhari kok mawon. Lho, brapos? Lho, kok brapos? Nek sik kula dandani. Oh, ngaten. Medhari kok ten nika lho sanding cendhela nika. Sisi wetan menika. Monggo kula aturi mlebet mriki. Kaliman sabet. Wah, kaliman sabet. Niki uang apa wayang? Wayang uang Mandura nika rak senengane rak Kaliman sabet. Oh, nggih cara wayang to. Monggo kula aturi. Budi. Lho, napane? Lesean nak. Angge dhuwur mriki kok jebul. Des lenggah meja. Lho. Niki rak wonten kerosi, sama ngerti kerosi mboten? Nggih. Niki kerosi sing dawa niki. Nggih jejer. Oh, sampun nglincak mawon, Pak. Yo. Mboten eh niki. Kula lingguh kerosi mangke rusak, Pak. Wanci, kados pundi? Kerosi kok model sanga bang. Lho, kok sanga bang? Sikile mek siji. Wah, samane tukang main terangane iki. Mboten tukang. Pancen? Ngedeke. malah nenggok wis jenenge. Kula keni mawon. Ha nggih. Oh, nggih, ngeten kula niki didayoi niku tegese niku ajeng weruh. Wah, kok daya kok kaya ngene jebolane iki ya temindake tajake wong cukup. Iye, mboten namung cekap. Nggih. Tirah, Pak. Oh, nggih. Potongane iki ya wong sugih terangane. Kula menika kula aturi merspadaken. Nggih, terus pundi? Penganggo we dobel. Menapa? Iket kupluk. Weh. Panggenan kula miyen ning agem kados katen nggih. Menika tiyang ewah. Ngeten dados. Kok dadak pun ewah imno. Wong anggon-anggon niku nek iket ya. Kok dadak pun ewah imno semlangyan pun gadung. Lah mboten nyandang anggonipun menika. Oh, menika cara kula. Ngetingalaken kamulyan kula, Pak. Oh, kamulyan. Iki kepethuk kanca kuplukan, saling kupluk. Oh. Ah menika tas menika isinipun benges. Wah. Ageng pun semantan menika. Benges. Benges kaya lang menopo. Upur. Oh. Nopo cok barang macam ni kan? Nek, seru. Lama gaman ke nek benges karo pupur ke nek orang barang. Menopo. Yang kemukur seakan. Ini anu derek tepang penjenengan menika. Yang ke ngasmo. Sinten. Yang ke ngas. Kang Asmo kalian Mbak Yuasmo. Kang Asmo ngidul kalian Mbak Yuasmo. Ngidul karemu ngalor do karemu kok nesu meneh. Nami sampe. Oh, nami kula. Apa iku ngono jejuluk? Mati gaya ratu. Kuwi dudu ratu dengkek sampean niku. Nami kula menika. Nggih. Bambang. Waduh, maneman jenenge. Bambang niku wiwing apik kuning sama gosong ngono ora malah kemripik. Lho kok kemripik? Kula menika nami kula Bambang Boimin. Oh. Yen wonten kita Min Boy. Oh.
malah ben niku badhe pun kolok. Pak, nggih. Kula suwan panjenengan pun bapak menika sepindah. Inggih, gegojengan supados ngerataken anggenipun kekadangan. Nggih. Ini jangkep namane pun. Tiang gesang menika tansah betetet mboten wonten hiburan. Nggih. Menika nyok nyuda ing umur. Nggih. Ning nek srawung geguyon. Nggih. Cengis-cengisan. Nggih. Menika dadi rabuk ing wong urip. Wah, lho ngaten, kok semanten bener. Kula menika dhewe-dhewe guyu kok. Weh. Oh, ngaten. Napa mboten dipun setani te yang mboten jangkep ngaten nika lho nggih. Leres. Nah. Wong apa iki kok jangkepi nggih mboten purun. Wong ora ning kancane kok ringas-ringis nggih ta nggih. Anu sikile mlicet. Ngaten, Pak. Nggih. Nungsung parato. Pepanggian dinten menika antawisipun bapak utawi kula. Wah. Mboten wonten sana, Bapak. Wah. Kagungan komburan. Wah. Ketaki kaya wos tenanan lho. Ini kok jodolan iki kok wah. Ning antaranipun kata-kata rak manis. Manis. Ning pengemisan niku ora usah diketok. Kula menika pancen ngemis menika ngertos. Nah. Nista. Lah kene iki ngeru. Lah iki. Ning nek ora kepepet. Lah. Pundi kula tau ngemis? Nah iki. Kamu kok kerep kepepet? Nah kerep ngemis. Badhe nyela matur, Pak. Nggih, ampun kula aturi matur. Menawi mbeta kendaraan ra aman. Wong mriki niki mboten wonten napa-napa. Piye teng jaba antis wengi mboten ilang. Oh, ngaten. Padane wonten napa mawon teng Jawi mboten ate ilang. Nek nek sama beto kendaraan. Nggih pun lebetaken mriki dadine nggih. Mangke wong niku cek ora mesti ta? Nggih. Menapa menyang ngampil sepeda? Mboten. Lah menapa? Menawi beto ra aman ta? Aman. Ambo yen beto mboten niku. Oh. Dadi mboten gawa ta? Mboten. Aku yang gumun. Yo. Bincing yang mriki malih rak wis tetek atine. Oh, ngene. Ning nek gawa. Inci gandeng sakmene sawek anu. Perubah. Lho, perubah napa? Anu, pertama. Nama niku omongane niku perubah niku napa? Kula niku dongi ngaten. Nggih. Omong cara Jawa ki rung suwe. Oh, durung iso cara Jawa samane to. Alah, kek mene niku samane ku ngambah ngendi? Kula niku ambahane pun diambah-ambah. Mboten ngeten, Pak. Anggen kula saged omong-omong dereng dangu, Pak. Oh. Oh, mbiyen mboten saged omong remi. Iki kesasapan seni pembisuan. Ngaten, Pak, sanes ingkang badhe dipun rembak. Nggih. Kula gembrojok tanpa larapan dadi sepi banget. Hmm. Ateges andadosaken kejoting penggalih penyanyi. Nggih. Menapa bapak mau dalu keras ketiban daru? Wah, menika kados cocok. Ning ras kula menika kok kaya ketiban. Cocok menika anggen pun ngrembak ngantos pinten dinten kok bapak seket sip. Ngaten kok. Cocok ingkang kados pundi? Menika menika ngendikaken napa mboten ngimpi ketiban daru nggih ta? Menika kula nggih ketiban. Waduh, ning ketiban wong edan. Itu dadi. Ngaten, Pak. Kula menika rak tanpa kenyono-nyono, Pak. Nah, rak tenan ta. Kula menika kisah kemawon boten. Nggih. Ngimpi kemawon boten. Nah, rak namung nututi jantraning jantraning. Wah. Anu. Jantraning bumi. Walah iki. Wau dalu menika kok kula kleres medal. Hmm. Medal lepen. Saking griya medal wonten nglatar. Lho, napa? Lho. Brangkang. Ya. Wong tuwa kok aja omong ora. Omong lah wong ngene. Apa metu sing ora wae diomongke iki ra ya. Riwayat ta, Pak? Riwayat iki sampe mlaku wae ra ya wis ora nggumun. Yang menika omong nek tanpa riwayat, menika penggugune si pengrungu longko, Pak. Nah, nek diriwayatke iki. Nek nggo riwayat, pengrungu menika tajem. Wah, duh, tajem barang. Jam 3 medal. Kula menika ngangetaken nginggil mawi mata kalih. Oh. Menapa kalih pripatipun? Sami menika. Kok wonten daru menika ngilen? Hmm. Nyut. Wah. Ungelipun daru menika ngilen.
nyut. Kok je darah mriki menika? Menika mertandani. Meratelake. Yen riki ketiban daru. Menika yen ora bondo ya bakal jatuh krama. Ora jatuh krama. Jatuh. Menika saranipun nggih nggih kula anu mangke mesake kula ning rungokke. Nerene niku samangane niku ning gebyek mawon nggih. Nak, lho, ana daya kene, Nak. Iki jumene wedang ngono. Komboran iki lho. Komboran, Pak. Walah tanpa meneng daya. Nah, niku komboran pun 3 dina niku, Pak. Lho, delengen daya iki delengen. Glungetke kowe wae malah lho nglirik. Nyono. Aga rungono anak iki lho, ambak-ambak ala rupane ne suarane ati. Lah niku ra gumun ta Pak Werwo kaya ngaten iki. Ha iya ben nang ngono. Kula mat-mate niku jane wong lanang napa wedok to Pak? Lho wong lanang. Nyono yen anake wanita ayu kaya kowe. Iki nek tak gawa menyang omahku mesti kampungku padha urut nggawa lenga. Jane sing donekke sinten to, Pak? Aku iki ya wong dleming nggih nengno wae. Aku mesti diarani ngurutke lenga. Wong kok kaya dream. Yen apa duka? Ayam ayam eh. Lah jeli weruh wong kaya ngoten. Arupane jeliane suarane kuwi. Ben. Yen apa? Hantu katatos. Marake. Kayak iki jenenge gandrung iki kaya ngono kuwi. Gandrung alis sinten? Iki gandrung iki didelire iki kowe. Wah, iki gandrung terangane. Kita rungokke apalane kuwi. Aku gandrung dados toya. Saen dados ware. Sing durung kenal. Kaya arek demek-demek otangane. Mudha rasa, Pak. Nyet-nyet surjanku remuk kabeh. Wes ki ya malah awake dhewe malah ketekan kok ngene menawa. Ora gampang amung sa. Ja. Thank you.
Rongko kandele kaya ngoten niku to, Pak. Wis ya ben malahane awet kandel kaya ngono wis ora usah nengno wae. Sak muni-unine iki nengno wae wis ben. Ora ngono ora nyemlangi to wis. Cacate kok aku wis tengah-tengah wong. Nah, ra tenang. Tak nggo gandrung kok ngeyek kene kok mripatku mbrebes. Ki mripate mbrebes. Mboten saged matur malih, Bapak. Nggih, Nak. Kula namung saged, kula namung monggo arta kula aturi nampi, Bapak. Napa niki? Pinten pira? Leripun ngaten, Bapak. Kula mboten susah nembung kang putra panjenengan. Nggih. Bapak sampun nampi sanepa? Pun. Mpun. Sanepa tinanggenaing batas kula. Nggih, Pun. Margi. Iya, wis terus. Mboten saged cetha ngaturaken badhe nembung kang putra tiyang raos kula geter sanget. Nggih. Amargi bidal saking griya dereng nedha. Kok kaya wong mboten genah nggih, Pak. Kok ora genah pancen tetep wong edan dere kowe karo sampun, Bapak. Ning kok genep tembungane, nembange ya genep, iramane apik. Aku ki nek ndelok wong-wongane iki kaya momo kae ngono. Nyawang iki kakek bapak wae dhuwit napa, Pak? Di Jepang ngono kae. Iki panggembal menika titip rumiyin. Wah, nggih, Pun. Sama titip pun mangertos. Nggih, ngertos. Tak kagungan anak kula sampun kuwatos, Pak. Nggih, menapa gedhekan panjenengan? Kula ngetoke kaya ngene. Nggih. Gunung Merapi. Lah, ra tenang to aku. Aku wis krasa. Aku iki nek ndelok potongane wong omongane iki leting drewer iki mesti paketara wong kang nggo omongane teng drewer. Namung bapak badhe pados dagangan lahar. Nah. Nek kula aturi nyidhoaken kare sawek medal nek kula aturi nampeni, Pak. Nggih. Nika ingkang dagangan resmi. Nah, nggih, Pun. Pun tekae sak omong-omong samane kula tampa, ngaten. Didep-idep kula niki ngrimbane ngrungokke wong gendeng. Ngaten ta? Pak, sithik. Nggih. Kisah napa dipek wong kono-kono. Menika bapak utahe kang putra geduwung. Waduh. Kok dadi rentuk kae ta? Lah nggih. Kula menika nek disawang pancen sak keplasan elek. Elek nggih. Nek dimatke blenger. Pak, nggih. Sigek semanten, Pak. Nggih. Kula nyuwun pamit ngersanipun bapak. Nggih, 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 nggih. Pak. Nggih. Kang putra dheleke nangis. Walah. Pun samanu gek mang minggat ngaten to. Kula menika samong kula niku selak sebah ngaten Kang Putra dileke nangis. Nggih, niku nek pancen wedi nggih ketoken aku. Wah, niku mboten perkara ketoken. Menika putra kula tilar. Walah, anak kula niku karo samanku gila. Ngoten. Gila ning rak ming durung wawansa. Oh nggih. Mbah nek sampun semerep kekayaan kula. Nggih. Dagangan kula ril. Sampun Pak nyun pamit nggih. Monggo-monggo. Sampun. Wis rasa ngeterke nang. Ayah ngeterke ndi wis. Sing aja ngeterke niku nggih sinten to Pak kok kaya le apiak dhewe mawon to niku. Kuwi iki ndelalah ya bejane awakmu. Kae kula kedayuan wong kaya ngoten niku. Ya wis senengno wae ngene. Wong sebab kuwi wong kaya ngono kuwi awake dhewe ora nekake. Kuwi kaya ngono kuwi wong yo genep yo ora. Dadi nek tak nekke wong ora genep, ning genep. Kamu kok nek genep ora genep. Sing dilamar niku sinten to? Arep ngepek kowe apa ngepek aku? Ngopo kok jebul? Mboten wangsul, Pak. Loh, ngopo? Napa? Arta kula kantun. Loh, waduh. Pinten? Nggih sak ontene to. Loh. Ki wong golek-golek iki bolane. Daya kok nekat wae. Lho, la pun becak ngenyang becak e Pulrang Godit. Lho, la nggih nyen ngampir sak wonten. Lah, ra tenan to.
Anggap pun memang gak lunga weh, status weh, emang gak lunga. Weh sana. Loh, menunggu apa? Weh sana merebas mili. Iya. Yang merebas mili nunggu ya sinten, tak? Oh, pancen belek. Wong kaya ngono. Rumahsane iki nganti kaya wong edi-edi dhewe kae. Iya, kae wong ki anggere. Orang rumahsane nek wong gedibel kok ngoten nggih, Pak. Ora perkara wong ki anggere omongane ukih kaya ngono. Kuwi malah cek ora ngono. Dirungokke nek omongane rukih kaya ngene cek nyemelangi, ngono. Kae maling anu kok, Pak, kula nek. Piye? Ken duwe bojo wong kaya ngoten niku wegah kok, Pak. Lho, malah nek nggo medeni wong ngemis, ngono andane. Nek dhewe iki to dene. Nek kaya ngoten niku njur pakanane ra angel ta, Pak? Pakanane walang kaya tak andane ngono. Rasa bingung wong kok pakanane apa ki njur ndelok kaya ngono ki ora patadae akeh ta kaya ngono kae ngono. Njur niku pethekane napa nek wong kaya ngoten niku? Ya kira dipethek wae ngene. Saiki wong kaya ngono ki nek wis ben ngono wae. Wong kene urung ngek apa-apa rembug karo kowe ki ming rembug karo kowe arep ngepek kowe. Ning nggon bukti-bukti tak urung ngono ta ngono. Ha nggih ning pokoke kula nek dadi bojone nikon kok kula ra gelem. Ha ya wis ngene wae ini ya. Aku nek Bali mrene, aku nek Semelang mrene ndek Bali meneh nggawa bola, ngono. Asane iki ngoten nggih, Pak. Kula niku jane ajeng pamit ket wau lho kali Bapak. Ning endi to? Ajeng teng kene mak cilik. Oh, nglekmu. Nggih. Oh, mesake lekmu ki ya ora ning kancane. Nggih. Nek ning dikongkon apa-apa kowe iki jeng iso ngladeni karo lekmu wong ke adikku, ya to. Malah ampun ngrembug ngen bojo mawon to, Pak, wong kula niku urung seneng omah-omah kok njur ming bojo wae. Nangger wong dene takon, nangger wong dene gendeng ya apa ya tak elekke. Ya ta jenenge gendeng dhewe kok. Lho, aku ku wong anak-anak kaya ngono kuwi cek saiki ati-ati ya. Kae nggo sangu kae, duit kae nggo sangu. Nggih, Pak. Sakke mak cilik iki ya mesake lho. Lah kok saiki kok kaya ngono to kahanane? Lah wong bapak dhewe iki sedulur ming rong glinter wae kok ya wis tanpa mikir lho. Mbok ya kala mangsane iki diungak, ditiliki, syukur dikeki apa topo. Kok ya wis tanpa lho aku jan mesake banget nek ndelokke mak cilik kaya ngono kae. Mongko tak kon mara nang gone bapak ki ya wis ketoke kaya momo kae ki njur ana apa aku ki gumun lho karo mak cilik ki. Tak jak bareng ya ora gelem. Mara dhewe kala mangsane ya moh. Ani njur kepiye nek ora aku ki sing kala mangsane ngerteni niliki wong tenane kuwi ya sedulure bapakku. Ning nek aku ki kekerepan ngurusi mak cilik aku dhewe ya repot gaweanku. Wah, wis ngantek bingung aku atiku. Karo ya bapak ki nek tak pikir ki tenane piye to?
Aku ki sing jenenge isih seneng dolan, isih seneng kumpul-kumpul karo kanca-kanca. Mung bola-bali ditari omah-omah, bola-bali ditari omah-omah. Mbok ya wis, sok nek mula pancen wis ana sing dadi jodhoku ki rak ya ora sah aku ki njur mrana-mrana ki mestine rak ya ana ta wong sing seneng njur goleki karo aku nembung karo wong tuaku rak ya padha wae. Saben dina kok mengle ditarik kono omah-omah wae ngantek jelih aku. Mongko antepe ngatiku ki janjane aku ki kepengin banget dipek karo sing jenenge Raden Gatotkaca lho jane aku ki. Aning apa ya bisa kelakon apa ya? Nek upama bisa kelakon tenan ngono wis aku mesti seneng banget kok. Nek mung wong kaya ngono kae mawe wis mbok wis ora ndi bojo wae ora apa-apa. Jenengmu sapa diajeng? Sapa to kuwi? Aku Raden Gatotkaca. Wah, sampean Raden Gatotkaca? Iya. Waduh. Kowe sapa? Kula. Iya. Kula jenenge Anu Siti. Siti sapa? Siti kamar mandi. Sampean Raden Gatotkaca tenan to? Iya. Wah, mbok monggo lenggah mriki. Monggo-monggo to lenggah mriki rumiyin. Wis kepareng wong ayu. Ah, monggo, kula malah remen sanget menika. Iya, tak maju gawakno tasku iki diajeng. Tas? Iya. Oh, nggih. Niki kagungane to? Iya. Wah, lah kok niki isine napa mawon to niki? Aku dhewe ora ngerti. Kok non sewu nggih? Iya. Wong tas niku lumrahe wangi-wangi nika kok niki jan. Ambune kok tegesan tok niku. Mangetriyo diajeng sakjroning ngaku ngambah dirgantara. Weruh kumerlap kaya tejo. Tak duni isine tas kuwi. Dadine niku mboten le mundhut tas niku. Ora tuku. Ming le nemu. Iya, kuwi jenenge sapa diajeng? Kula Siti. Siti. Nggih. Weh, padha leku ngimpi rina kelawan wengi ketemu karo kowe, Siti. Oh, ning panjenengan menika Raden Gatotkaca saestu to? Iya, aku Gatotkaca tenan. Saka Pringgondani leku mangkat setengah 6 mau. Saking Pringgondani? Iya. Oh. Mampir neng Mega Malang. Mega Malang? Iya. Mega Malang nika pundi ta? Mega Malang ku ya Mega ning Malang. Aku mampir sedelo. Oh. Bareng kepethuk karo mendung aku banjur ngalih dalane. Lah kok panjenengan mung karo mendung kowe kok ya wedi lho. Aja nyedak-nyedak kowe wong ayu kene lenggah kene ya wong ayu. Oh nggih, panjenengan supados lenggah jajar kalian kula ngaten. Kowe ra ora nesu to? Oh mboten, wong malah panjenengan menika sing tak impi-impi rina wengi kok. Nggih Raden Gatotkaca ingkang kados panjenengan menika. Dadi ora kleru. Mboten nggih badhe ambetipun mboten kantenan ning wong kula remen kok. Ambune kepiye? Wah, jantengi sanget e. Memper wong wingi ora tak enget. Kok diinget napane niku sing diinget? Aku tak gandrung ya diajeng. Aduh, panjenengan badhe gandrung? Iya, aja dadi atimu kene lenggah jajar karo aku ra ora ana sapa-sapa to. Oh, mboten wonten nggih namung kula piyambak menika, Kang Mas. Kula nyebat Kang Mas ra mboten duka to nggih. Iya, iya, ora dadi ngopo Kang Mas Gatotkaca ngono. Oh, nggih. Nun sewu kok anu sukunipun kok pun buntel ta menika? Penanget. Yo, kene jejer kene. Nggih, Kang Mas. Balung pakel domba gunung. Wah, jan kados anyep sanget rasing manah kula lho, Kang Mas.
cok tungkok minum wari. Anggen kula menggali penjaringan menika ngantos kula mboten nedha. Inggih, Kang Mas. Saged nuju prana raos sing manah kula Kang Mas Gatotkaca. Kerja saka angin bawana. Jeng. Inggih kula Kang Mas. Apa kowe ora duwe sego? Inggih, wonten menawi panjenengan badhe ngersakaken dar, menapa kala wau dereng dar to Kang Mas? Durung sebab aku prihatin goleki tekan ngendi-endi lagi ketemu dina iki. Oh, inggih, panjenengan nggih menggalih kula. Iya. Wah, menawi ngaten sami nggih. Heeh. Oh, menawi dar, adatipun sok anu menawa ngagem lawuh menapa, Kang Mas? Sopo arep sak karepmu le arep kenei diajeng. Ah, menika nembe anu kala wau namung jangan gori. Ya gori-gori ya arep ini. Kersa to? Arep. Oh, inggih. Ya ono nganggo tempe yo. Tempe? Iya. Wong panjenengan nuwun sewu wong Gatotkaca kok ya ngersake tempe lho. Ya aku mos kok pringgondani ya sangu sego ning mabur tiba ra krasa. Panjenengan. Jeng geguyu dhateng. Aku lho menika nggih tresna ning ya gumun kok ya wong saking dalem kok njur sangu sego. Ambok mundut kemawon tak kenging to. Ya ning kowe wis tresna tenan karo aku, kowe kok dhewe diajeng. Inggih, la wong menika bapak kalian ibu kala wau menika nembe wonten dalem ngajeng ngrembak menapa, dagangan napa kirang mangertos kula. Ya mulo aja dadi atimu diajeng, aku tak nunut adus ya diajeng. Oh, badhe ngersakaken siram? Ya duwe sabun. Wonten, mangga-mangga Kang Mas. Pak. Loh, kowe kok ditur bali-bali iki piye to? Kok ditenggone lekmu, wae iki lekmu nang endi iki? Wah, wong lek niku nembe ngelu kok, Pak. Masuk angin. Ah, mbok dikeroki. Ampun, pon kula tumbaske obat napa? Wah, wong pancen ke lekmu ke wong awake iki ringkeh ngono. Angger titik-titik aku angger dene iki ya mung liyane mengko ngono kuwi. Anyatane kepiye to wong lekmu ke ya wong wah lah piye to ya. Wong kaya sedulur karo aku ning kebangetan le awake iki le ringke ora tau nyambut gawe ming awake iki ming tengok-tengok wae ming ngendelke sing wedok lah kepiye ning mesake lho Pak piye to nek mboten kala mangsa niku mang paringi napa-napa mesake tenan lho Pak heeh to ha nggih mangane piye mangane piye mangane oh dare niku wong apa parep nggih ning nggih ming sithik nika ning bapak ada tu okey nak ngono tu, ada segar sithik, bubur sithik, endak sithik, ane dah tu okey kui. Neng apa-apa kini paten doyan kini yo, bong loro, kui sajane ora doyan, pakanono, ngono loh.
Karepku ki ngono. Wis yo men kandhanono. Ora duwani ki iki. Niku kudu diseni weteng kuwi sebab nek wong loro ki coba tak pikiren, agi wong waras nek ora mangan ndek mriyang. Ora kuat, ora nduwe kekuatan sebab ora isi wetenge. Ning nek wong loro kuwi anggere diseni, wis gelis waras ngono lho, Nak. Ha nggih nek wonten sing gitu umbas to, Pak. Wong dhuwit man mboten duwe kok. Sing dipangan ana ora kene? Ha mboten nonton. Anenge opo? Anu ku antone mung napa nika le tuku telo men pun. Anenge telo ya telo. Telung dina kok. Kalimantan bet, Pak. Are ta mandura teko meneh. Ayo. Iku kene nak. Nggih, Pak. Ikene mandura teko wayang wong. Dadi awake dhewe iki bejo lho nek kene iki. Pangling, Bapak. Oh ya amboten genah. Mandura gelarang ning ndi-ndi? Saking apes kula. Lho. Apa ketengga apa? Sir kula menika bidal mriki menika rak cukur, Pak. Lah nggih. Nggih pripun? Cukur kula nek 250. Lho, lah kelarangan kuwi. Mila wong duwe kok. Lho, umume iki ya 50. Boten. Neneng kenari nggih, sir kenari iki ya 50. Gelem ra gelem semono. Lho. Yatra kula gangsal atusan. Ah, nggih. Ora disusuk, tak kon genepi. Jur, aku malah diprontos. Ah niki wong tuwa kon neker niki piye, Pak? Neng boten dados menapa malah nah, slot manis. Weh. Kula aturi ngematakan, kula sakmene rak lekek. Oh, lekek. Loh, sepundi? Sisir iki ta. Wala. Lekek niku mesti niki loro, ame siji iki jero kuwi jenenge deka ngono kuwi. Kena plinten. Lekek iki loro, dadi ketok manis ngono. Aname siji iki dudu lekek. Iki, Pak, ngaturaken kesugengan sak dereng iki pinangi. Lho, kuwale aku aja muni ngono ku. Panjenengan suwi. Arek ya aku sing muni. Kula selak kemecre. Iki kula ngaturaken kesugengan rawuh panjenengan gembrojok tanpa larapan. Waduh. Nggih, ndara mandura ingkang wonten mriki. Aturaken kesugengan. Lah rak ngono. Kula inggih mboten mangga. Lah iki wayang wong nek kene saiki ne. Kajawi namung. Ngaten, Pak. Wah, kiamat iki. Wis jan katok. Kula menika dilalah. Iya, halus. Nggih. Tiang menika yen badhe remen. Wiwitipun menika kok mesti susah. Lah lho kuwi lemeke. Dadi wong ki lemeke susah. Lemek susah njur seneng, lemek rekoso dadi kepenak. Nah, niku mesti ngoten, ning kosok barine. Kula menika wau rak dilalang kendaraan kula sami pun sewa. Lho. Disewake to? Nggih. Waduh, ngerit. Ngerit, ngerit napa? Nggih kapesan, Pak. Lho, lajeng kula menika wau ngebis. Walo. Bis motor. Kok lajeng iki menika? Angsal copet. Kok anu kula menika dilalah. Dilalah. Pikiran kula menika ngadeg nyatine dompetipun keri. Lho, lak kabejan. Wah, niku mboten kabejan sama niku nyolong. Ngoten iki niku. Iki wah. Niku madhehipun. Nanging kula bukakne jebul mimbah. Kok. Lho. Ah niku bejo sampean. Ngoten. Boten. Lha pripun? Pun westani kula menika celaret gumbar. Dadi dicepaki mbako men tilek-tilek. Anjih. Lah kok sama nututi teng ngriki dadi ngerti nggih wonten ngriki. Ngoten, Pak. Samono mau njujug yen kula. Kok saking apal wis tinakdir yen panjenengan niku kudu dadi mara tua. Oh, anjih. Dalem boten wonten menika kok kula dilalah. Nah, kula menika gatekan sanget, Pak. Waduh. Prentul. Pikiran kula. Sing prentul niku napa?
pikiran. Pikiran kono aja cek pentul. Muga dilap meneh. Lajeng enget yen bapak menika tindakan. Duwe sedulur nang kene. Ingkang kula titik menapa? Napa nih? Tipakipun. Lah iya. Iki tipak kok kaya bumbung. Kene ra bapak duduk. Iya, ngerti tipake bapakne nggih. Iya, ngerti nggih. Kamu kok sing ngerti ten nang tipak ki nek ora kirik ora iso, nggih to? Mila kula menika mbak wong ya kawongan. Suwe-suwe kok selop nerannya lho. Lah kok digule tipak iki nek ora wong ana iki ora ana. Pinah nggih tipakipun bapak. Lajeng kula jujuk wonten ing papan mriki. Ah nggih, menika adik kula ngriki niki. Jebul mboten nyana yen bapakna dalemipun kalih. Lho, kula wau ra ndodhok wetan riku. Lho, ngene sapa? Suwe ora dingangake bon jerone kijing coba. Niku dinggo adol kijing ngoten. Ora apa-apa nek niku nggih wong apik ngoten. Ha nggih. Ngajeng cikalanipun watu katasan. Niku bakul kijing mboten napa-napa. Nggih sae. Nggih. Inggih. Lajeng penjenengan niku dados pundi kersanipun? Lajeng badhe nungsung pawarta kenanjianipun. Kenanjianipun. Lho, angel nangkep niku. Kenanjike iki nek piye? Nah, iya naken. Nangkep putra kados pundi Rama apa ngono piye? Nerangipun. Nah. Apa ngomongane yo angel. Nyuwun nerangipun kados pundi? Kados munyuk. Ngono. Wong sama ya glayaran. Kula menika ado pinangka kula mboten namung celak. Kula menika griya kula tebi. Mboten cekap sekilo kalih kilo. Nggih. Yen anget gangsal. Ya. Ngeten nggih. Panjenengan menika gadah kersa badhe mundut yoga kula. Lah ampun ta. Ampun napa? Bukan siyen. Lah meng siyen kena urung genah ta. Kok aja sama jedul njur. Kula niku nek mutung nesu njur kelingan daerah kula lho. Daerah napa? Yo lah gek jet. Lho, lah gek ngopo? Yo planet. Lho. Kados pun di Pak keterangan Ibu. Nah. Anjir menika anak kula nggih wonten iki nggih niki nggih lek anak kula, nggih adik kula. Mongko sampun tarup kula. Tarup ngomah sampean. Apa di omah? Kidul kula. Wah. Lah kok nek gawe kok malah kidule ditaruh iki enggak apa-apa, Mas. Anten anu mantan. Oh, ana mantan. Kidul kula. Lah nggih. Ning gen kula dereng. Janur mon ra duwe kok. Lah nggih. Kados pundi, Pak? Lah menika ngaten. Nyuwun keteblekan iku. Lho. Anak kula niku burung cukup umur, nggih ta. Karo sampean niku ketuan dadi kadoan, ngoten lho. Samang ketuan anak kula gebocan. Niku ora ada ta? Lah mangke dipun pengetaken panjenengan kula ta. Umur kula nika ra aden amrih gampilipun rembak. Umur kula rak pun potong. Nggih. Pun popokaken. Kang putra lan sebab tanding wong jejodohan niku ngoten nggih. Umure sing wedok iki 12, nek sing lanang ya 13. 13. Ah kamangka anak kula niku 19, panjenengan 40. Lah ora cocok. Kadoan to niku? Ah 19 niku dilangke 21. Kok dilangke 21? Kang putra 19. 19. Kula 40 juga 19. Nah nggih. Tak padha. Padha. Turahane didul. Kan saya bapak purun didumi lak sudah. Ngaten mawon iki. Wis, nak. Nak. Lho, aku lah dhewe sing ngundang. Lho, aku ya bakal ngepek kok. Ora entuk ngenok. Ki lho aneh manten teng Srembang kaya ngene nyandang kaya ngene, kaneh manten kok nyandang kaya ngene iki kepiye iki lho. Mbok nek dayane niku mboten sang undang kula men, Pak. Lho, iki sing didhaupke iki kowe sing pancen kuwi ngono. Lah wong bola-bali niku ra nggih njur jeli ta kula niku. Kowe iki arep dipek karo iki. Nek timbuhi cokak ra. Lho. Kae iki nek jeling yo cokak iki. Bapak kok yo krasang-krasane lho ndek dayoh kok mung kuwi wae mbok liyane niku. Monggo tanpa disuguh. Yo ora cukup lha kowe yo ora goleh ora. Aturi ngrancakaken anggenipun rembakan kula menika mboten cekap namung kalian panjenengan bapak. Nggih. Buka sing arep-arep aku. Walah, la ilah. Njur piye ta nek ditawani kaya ngene iki piye nok kowe nok. Bapak dhewe niku ora nggih saged menggalih to, Pak. Heeh. Nah.
Bapak niku rak tenane dereng preso. Iya. Kula niku jane rak ampun anu ta Pak, ampun duwe bojo ta Pak. Duh. Duwe bojo kok piye? Weh, Bapak mboten preso mantu sampean. Larang metu aku ora ngerti apa bapakne. Preso apa? Seneng banget Pak. Loh. Kok dadi seneng? Ampun keturutan sing kula karepke. Karepmu? Karep kula, kula niku kepengin dipek Raden Gathotkaca. Lah sakniki pun keturutan, Pak. Lah, Gathotkaca ngendi? Weh, saestu Pak nika wau sekanun apa siram? Gathotkaca kuwi bapakipun sih, Pak. Apa? Engkang wonten gelas. Lho. Ngendekku kok kaopen banget to, Pak, dayoe niku. Neng nawe. Tak bocah nang dhisik iki. Aniku sakniki kula kene mriki nggih, Pak. Sopo? Gathotkaca? Nggih, anggih bojo kula nggih mantu panjenengan, Pak. Endi? Aniki. Ana apa, Diajeng? Monggo tindak mriki, Kang Mas. Iki sopo? Menika bapak. Bapakmu. Nggih. Nek kae bapakku. Loh, jagat dewa batara ne. Lah kok sapa menika, Pak? Aku anakmu. Loh, kowe le? Iya, Rama Werkudara. Hus. Kiye ora kok. Kowe kok istekan kene? Iki piye to kok teng sruwet? Kowe iki piye kok balawis nang kene kuwi to, Min? Lah aku ki mau ki saking bingungku wis pirang-pirang sasi ra ketemu kowe to, Pak. Bingung aku ki leren mrene kok krungu kok bapakne pripun to, Pak? Aku bapakku kok kowe. Wah, kok minggat. Weh. Wah, ini bapakmu tenan to? Kuwi wong tuwa apa kaya ngono kuwi? Wah, kon minggat nek mangan imbuh wae. Ayo. Bapakne urung kok jadi kowe Gathotkaca. Enggak ngakune jenenge aku jenenge dudu Gathotkaca ning aku Gathotkaca. Kipun to? Saniki cinupet ing carita. Iya. Gandeng wedal menika kula inggih sampun kecrepet. Iki anak sampean. Gandeng menika anak kula. Anak sama wedok kudu tapek. Lho kok tak ora entuk? Entuk ke anakku. Lah rak ngono. Omong ki nganggo sigekan kok. Nah, ngono nek ki dientuk. Kula dadoske anak. Mantu kula. Nggih. Kula sing ragati. Dadi sama kali kula besan. Besan kula sing ragat. Lho aduh kula ngaten nggih. Kula niki anak wedok. Nek kula trimo ora entuk ragat pun. Trimo ora ndek dibawal ke mawan. Oh, kula semono kok. Piye? Bubar nek ora antuk aku sik ragat. Wis tekan jaragat kula ngoten mawon, pun. Ya, wis. Lah ya sama yo. Yo piye? Ya wis karemu wis. Loh. Ayo aku sithik urun ngono dadi ora. Wong cilik guti kowe kok le. Ya saiki ngono wae to, Pak. Piye? Ora usah do rebutan ragat dijenengke saka ngang kowe po. Loh, aja. Kuwi bapak lalu nek cara kaya ngono. Wis iki ngono, sing ragat diragati wong loro. Keramehane wena loro, nanggon aku sepasar, nggonmu sepasar ngono. Nggonmu nang gak apa-apa. Topengan. Piye? Wah, raine ra ketok kuwi. Gonmu topengan, gonku tak gedekke. Apa? Sulapan. Wah, pengar ngapusi. Ya, ngono. Ya, celiwi. Loh. Ya saiki bab tontonan gampang. Kuwi mung kare milih wayang kulit. Wayang kulit. Wayang kulit sebab ngene. Sebab ki mau maksud pitutur-pitutur ki oke. Sebab saiki mau nonton ki. Ora sik aja kleru-kleru. Ngapa? Kulit apa? Kulit wedhus. Ngono. Ngono. Nek ditak lakoni kulit melinjo. Lah, ana cilik banget. Ayo ngene. Wes ya. Anakku dadi mantumu. Ya. Mantumu dadi anakku. Lah ya. Mikir nang nggonmu ya kena, nggonku ya kena. Persepsine apa pakanane? Lho, resepsine iki ya digampangke. Engko ngene ditata sing apik. Dadi piyai sepuh didhewekke. Canom dhewekke. Sugane piyai sepuh kuwi apa? Bubur. Ngono ya ta? Iya, iya. Bubur ki bubur gampang. Cah nom-nom marning. Wah, rame kuwi. Cah cilik-cilik karet. Wah, ben cetit. Lho, kok cetit. Iki nujuke bocah sing seneng, ngono. Saiki ndak remeh nek nanggonmu. Wah, nanggon tamu piye? Wis saiki omahmu didol, manggon-gonku kabeh. Ya, ya. Nanggonku nyewa. Lah ketok ya apik kabeh ning bolane. Lah ngene carane iki saiki iki aja iyon. Kuwi ya main anak siji iki. Siji kuwi. Aku ya main siji iki. Heeh. Njur piye? Ngono wae. Omah kakek. Omahku yo kakek. Omahku kakek. Aku tak kakek kuwi turu karo turu ngendi?
milih emper sing selo. Momentu ra yo melu kono ning dadare ditekenke. Pun bab kula niku lek dadi manten sampean. Bapak karo bapakmu wis rantai. Lha iki saking sejane lek ngomong karo anak, ya to aku duwe anak apa kuwi nduwe anak siji, dipek kowe, iki karo aku besan. Omahku tak keke anakku. Lho, iki yen duwe anak kowe, omahe dikeke. Ning sono nek duwe putu, pisanan ben melu aku. Lah nek rebo gampang Pak. Yo nek wis pindah kowe. Heeh. Wis loro wae. Oh iya. Lho apa loro ta? Loro wae. Oh ngelingi? Keluarga. Nah, keluarga berencana. Iki nanggonmu apa nanggonku? Nanggonku. Ayo nanggonmu. Iya. Ayo mangan. Yo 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 yo. Don't.